Memakai cincin di jari telunjuk dan jari tengah hukumnya makruh. Bal haramun, bahkan bisa jadi haram ketika nopo mengandung unsur Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa midana bi asrarihi wa akhlaqihi wa anwarihi wa akhwalihi fid dharaini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Babuma. Utawi iki iku bab kang mertelakake barang. Babuma utawi iki iku bab kang mertelakake barang. Jaa kang teka apa ma. Jaa kang teka apa ma. Isine ma apa fi annan nabiyya ing dalem setuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sinten Kanjeng Nabi yatakhotamu iku ngagem cincin sinten Kanjeng Nabi fi yaminihi ing dalem asta tengene Kanjeng Nabi. Nah, niki berarti penjelasan penguat dari bab kemarin. Nek wingi jelaske bilih Kanjeng Nabi niku nggadahi cincin. Nging dereng dijelaske Kanjeng Nabi ngagem cincine kepripun. Nggih. Nah niki dijelaske bilih bab selanjutnya, bab ingkang kula panjenengan sedaya dalu niki pelajari dikaji bersama niku bahwa Kanjeng Nabi babe judule yatakhotam fi yaminihi. Kanjeng Nabi memakai cincin di tangan kanannya. Jadi maknane ngene judul niki. Kanjeng Nabi, mangke penjelasan tambahane teng ngadhap. Kanjeng Nabi niku ketika memakai cincin satu niku dipakai di tangan kanan. Kalau cincinnya itu kecil, jadi antara tangan kanan niku antara fil khinsir tegese ten gene jentik utawa ten jari manis. Jadi antara dua niku. Nek mboten ten jentik nggih ten jari manis. Tapi nek Kanjeng Nabi memakai dua cincin, maka yang satu di kanan, yang satu di kiri. Yang satu di kanan, yang satu di kiri, bisa di jari manis atau di kelingking. Kalau memakai cincin di jari telunjuk dan jari tengah, hukumnya makruh. Apa meneh jari tengah mosok mbek ngene. Nah, lah yo ora mau makruh tok kuwi. Garai ngapleki, garai mancing emosi dadi haram kok. Akik mundi. Wah, ya repot ngono kuwi. Kuwi bolone bose siji iki. Bos santai anggere ngono kuwi. Saiki wae gek dileh cincine, mau nok tengah mau. Jadi Kanjeng Nabi itu mulai membuat cincin sunah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-khatama iku fi awakhiris sanah as-sadisah lil hijrah. Sanah sadisah lil hijrah. Mulai tahun ke-6 Hijriah. Mulai tahun ke-6 Hijriah Kanjeng Nabi. Itu mulai memakai cincin soalnya nopo? Soalnya diplomasi. Mulai noto negara. Ya, cincin awal mula Rasulullah memakai cincin itu karena dijadikan stempel. Mula cara memakainya nek pas nganggo cincin sing stempel niku ngeten. Jadi diwalik matane nok jero. Jika damel stempel. Soale apa Kanjeng Nabi mau pamer. Beda kaya awak dhewe.
Nah, nek nganggo cincin, ngene engko salaman hawane kon ngene. Ya. Nah, iku bedane Kanjeng Nabi karo awak dhewe. Ya ora apa-apa emang kudu beda. Nah, kira omong dudu Kanjeng Nabi kok. Ning yo aja dituthuk-tuthukke kancane. Apa meneh nek watune gawedhi ngono kuwi. Tuthukke bathuke yo merempul. Lah. Kuwi nang jendhik tenanan kuwi. Kaya Kanjeng. Nah, piye Kanjeng Nabi ra nggo Kanjeng Nabi ra nggo tisma. Bismillahirrahmanirrahim. Hadatsana wa critake ing kita sapa Muhammad bin Sahli, sapa Muhammad bin Sahli bin Askarin, sapa Muhammad bin Sahal bin Askar al-Baghdadi kang bangsa Baghdad. Wa Abdullah lan Abdullah bin Abdurrahman qala ngucap sapa karone Muhammad karo Abdullah. Kala ngucap sapa karone Muhammad tegese Muhammad bin Sahal bin Askar al-Baghdadi karo Abdullah tegese Abdullah bin Abdurrahman. Ahbarona wis ngabarke ing kita sapa Yahya bin Hasanin sapa Yahya bin Hasan. Hadatsana wis nyeritake ing kita sapa Sulaiman bin Bilalin sapa Sulaiman bin Bilal. Bedane akhbarona karo hadatsana sing biyen apa? Nek akhbarona kuat di antara akhbarona kali hadatsana. Hadatsana, soalnya nek hadatsana secara langsung, nek akhbarona bisa langsung, bisa jare, kira atau bisa dari teman, maksudnya ada perantara. An Syarik bin Abdullah bin Abi Namir saking Syarik bin Abdullah bin Abi Namir an Ibrahim bin Abdullah bin Hunainin saking Ibrahim bin Abdullah bin Hunain an abihi saking bapake sinten Ibrahim. Sinten bapak Ibrahim berarti? Abdullah, kira mukane Ibrahim bin Abdillah. An Ali bin Abi Thalib saking Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu mugi-mugi ngridoni Allahu sinten Gusti Allah anhu saking Ali bin Abi Thalib. Isine dawuh napa? Isine dawuh anan nabi yang setune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana iku ana sinten Kanjeng Nabi iku yalbasu iku nganggo sinten Kanjeng Nabi, iku ngagem sinten Kanjeng Nabi khatamahu ing cincine Kanjeng Nabi riyaminihi ing dalem asta tengene Kanjeng Nabi. Lho alasane napa Kanjeng Nabi kok ngagem cincin ten kene asta tengen? Alasane takriman. Nggih. Takriman krana pengin mulyake. Lho kenging napa pengin mulyake? Soale cincine Kanjeng Nabi niku kan dua jenis. Yang satu jenis itu al-mangkus, tegese diukir. Yang satu jenis ada fasu ono fasuhu, ada mata cincinnya. Lah mata cincinnya ini kan macam-macam riwayatnya. Riwayat sing wonten Tirmidzi niku namung habasi. Ya, habasi. Tegese napa? Mata cincin hitam ketika disenter merah. Tapi di riwayat yang lain wonten Kanjeng Nabi ngagem yo yakut, yo marjan, ya apa malih virus nggih virus yakut marjan wa ala alihi nah ikromane ketika cincin itu al-mangkus diukir ukirane napa wingi penjelasannya
Kan Muhammad Rasulullah. Kanjeng Nabi pengen mulyake asma jalalah fi maulatul jalalah. Makanya dipakainya di sebelah kanan. Di sebelah kanan. Nah, niku. Alasannya niku. Alasannya. Nah, berarti Kanjeng Nabi memiliki dua jenis cincin. Cincin yang al-mangkus yang terukir, niku fungsinya untuk apa? Untuk yatakhotam, untuk nyetempel. Cincin yang kedua, fasuhu. Lahul fas. Duweni napa? Mata cincin. Lho krana duweni mata cincin niku lizinah wal iqtidak. Wis Isam Kamil. Lizina untuk perhiasan wal iqtidak dan supaya diikuti. Supaya diikuti. Oke. Haddatsana nyritake ing kita Ahmad bin Sholihin sapa Ahmad bin Sholih. Haddatsana nyritake ing kita sapa Abdullah bin Wahbin sapa Abdullah bin Wahab. An Sulaiman bin Bilal saking Sulaiman bin Bilal. An Syarik bin Abdullah bin Abi Namir saking Syarik bin Abdullah bin Abi Nawir nahwahu ing sepadane hadis. Nahwahu nek tulisane nahwuhu diganti nahwahu ing sepadane hadis. Lha apa kamu mbiyen durung tuku kitab kok? Wis tumbas kabeh to ya. Ah wis apal berarti. Engko maca bar ngene. Nahwahu ing sepadane hadis. Nah, berarti riwayat yang pertama ini intine Kanjeng Nabi niku memang ngagem cincin dan ada di sebelah kanan. Mula mayustafadu minal hadis, faedah hadis niki nomor setunggal at-tahattum fi sababah wal wusta. Sababah ya apa? Jari telunjuk wal wusta lan jari tengah makruhun. Iku makruh. Jadi faedah yang pertama napa? Unsur menghina. Itu faedah yang pertama. Faedah yang kedua, kanan Nabi, Kanjeng Nabi niku yatakhot tamu memakai cincin fil khinsiri di jari kelingking. Itu faedah yang kedua. Faedah yang ketiga, atahatum fil yamini sunnatun. Menggunakan cincin di jari kanan niku sunnah. Faedah yang keempat dari hadis yang keberapa mau berarti 89 ya. Nah, faedah yang keempat al-hisu alal jamali wazinati al-mubahati. Al-hisu alal jamali wazinati al-mubahati. Anjuran untuk apa? Memperindah dan memperhias diri dari sesuatu yang mubah. Ketika kita menggunakan sesuatu yang mubah untuk menghias diri, maka menjadi sebuah kesunahan karena anjuran. Apalagi jika iktidak bin Nabi mengikuti Kanjeng Nabi. Berarti contoh kesunahan niku napa? Wong Islam nganggo peci niku sunah. Soalnya Kanjeng Nabi nyontone ngagem peci. Jane cara salat ora nganggo peci ini asal mboten? Ya asal mawon. Ora ana perintah kono nganggo peci. Ya ora ana perintah sing nganggo peci. Mula nyuwun sewu al-masyayikh, para ulama Timur Tengah iku ya kadang akeh sing ora nganggo peci. Ada. Tapi krana napa? Krana Kanjeng Nabi memakai kita menggunakan itu dengan maksud berhias hukume sunnah. Jenis pecine beda-beda ora apa-apa. Ana sing peci ngeten iki, ana sing blangkon, wonten sing peci putih, makaji.
Senajan kajine kuwi mau mek gedhek ra iso. Kebulet surban, kaji santo. Nah, ya kan? Kaji santo. Kabutan surban. Mbok meh nganggo napa mawon monggo sing penting napa menutupi kepala. Mula disunahke nek masuk kamar mandi niku menutup kepala. Soale napa setan ki gampang mlebu bun-bunan. Riwayate kan. Ning aja pisan-pisan nganggo peci sing ana na'lu Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi. Aja nganggo peci sing ana lambange sendale Kanjeng Nabi ketika masuk kamar mandi. Nganggo peci disunahke mlebu kamar mandi tapi peci sing polos. Nek ana sandale Kanjeng Nabi, terompae Kanjeng Nabi, niku mboten angsal dipakai masuk kamar mandi. Nah niku. Hadasana wencitake ing kita. Ahmad bin Mani'in sapa Ahmad bin Mani'. Hadasana wis nyritake ing kita sapa Yazid bin Haruna, sapa Yazid bin Harun. An Hammad bin Salamata saking Hammad bin Salamah qala dawuh sinten? Hammad. Ro'a itu ningali sapa ingsun? Sinten sing ningali berarti? Hammad. Ro'a itu ningali sapa ingsun tegese Hammad bin Salamah mau. Ningali ibna Abi Rafi'in ing anak lanange Abi Rafi'. Ibna Abi Rafi'in ing anak lanange Abu Rafi'. Berarti sapa anak lanange Abu Rafi'? Anak lanange Abu Rafi' sinten? Ya Rafi'. Ya, anak lanange bapake Rafi'. Wong Arab iki aja aneh-aneh. Arek nyebut apa jenenge? Lah iya. Ro'a itu Rafi' wis beres ya. Isih Ro'a itu ibna Abi Rafi'. Aku ndelok sapa? Misale aku ndelok anak lanange ya, anak lanange bapake, anak lanange bapake Rafi'. Aku gek mirsani anak lanange bapake Rafi. Ya berarti tegese aku ndelok Rafi. Kenapa bapake disebut Ikroman bin bapake ya kena kemuliaan. Asline wonten tujuane ngoten. Lha lah bapake jenenge sinten ora penting jenenge. Apa meneh Mulyanto ora penting. Ya sing penting anak lanange bapake Kan wis ana dongane kira. Bapake ora penting. Ora penting. Jenenge gak penting, bapake penting, jenenge sing ora penting. Ya takhotamu hale nganggo cincin sinten ibna Abi Rafi'. Fi yaminihi ing dalem asta tengene. Fasa'altuhu mongko takon sinten ingsun. Berarti sinten ingsun iki? Hammad bin Salamah. Fasa'altuhu mongko takok sapa ingsun tegese Hammad bin Salamah ing sinten? Ing Rafi' kuwi mau. Andalika saking mengkono-mengkono ya takhotam fi yaminihi. Andalika saking mengkono-mengkono nganggo cincin di jari kanan. Faqala mongko matur sinten Rafi'. Ro'a itu wis ningali sapa ingsun. Abdullah bin Ja'farin sapa Abdullah bin Ja'far bin Abi Thalib. Berarti Abdullah bin Ja'far bin Abi Thalib iki apane Sayyidina Ali? Abdullah bin Ja'far bin Abi Thalib. Nek Ali bin Abi Thalib. Nek iki Abdullah bin Ja'far bin Abi Thalib. Apa? Berarti Ja'far karo Ali iki sedulur, anake sedulur jenenge ponakan. Ya takhotamu iku nganggo cincin sapa Abdullah. Fi yaminihi ing dalem
asta tengene Abdullah. Wa qala lan matur sinten Abdullah bin Ja'far. Kana ana sapa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ya tamu iku nganggo cincin sinten Kanjeng Nabi fi yaminihi ing dalem asta tengene Kanjeng Nabi. Nah, iki mulai sinten wau berarti mulai Ibnu Abi Rafiq terus sampai bar kuwi ningali Abdullah bin Ja'far. Abdullah bin Ja'far ningali Kanjeng Nabi. Niku do mengikuti memakai cincinnya di tangan kanan. Makanya faedah hadis yang ke-90 nomor setunggal syiddatul iqtida bi Rasulillah. Para sahabat, para tabiin niku napa syiddatul iqtida. Nemen-nemeni anggene mengikuti utawa nderek tindak lampahipun Kanjeng Nabi. Nemen-nemeni. Kanjeng Nabi ngagem napa diikuti. Kanjeng Nabi bagaimana melakukan sesuatu diikuti. Dadi nek mangke wis wonten sanate niku wau. Wonten sanate. Dia mengikuti siapa sampai Kanjeng Nabi. Kaya awak dhewe kita mengikuti sesuatu saking Mbah Guru. Mbah Guru mengikuti sesuatu saking Mbah Gurune malih. Saking Mbah Gurune malih ngantos dumugi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho nek ngono ki gagah. Mboten anut-anutan tren. Lah kamu ngopo nganggo akik misale? Oh, saiki gek musim batu. Gek musim watu. Lah nek kuwi ya salah anut-anutan. Lho ngapa sampean nganggo akik? Lho guruku nggo akik kok. Aku diijazahi nggo akik. Lah gurumu kok ndi? Ya saking gurune malih. Saking gurune ngantos Kanjeng Nabi gagah nek kaya ngono. Mung nganggo akik tok padahal. Manggo akik. Lho niku gagah. Engko mangke menggo apa malih misale iktidak bi Rasulillah. Wong awak dhewe punya apa nggih suri tauladan kok. Suri tauladan kan harusnya diikuti. Nah niku. Meh masalah akike apa ae lah kawat mbok untir-untir soalé ora iso tumbas ya ora apa-apa. Mboten napa misale kawat mbok untir-untir, engko mbok isi jeruk ge motone misale to. Saking-sakinge to misale enggak apa-apa. Niku faedah yang pertama. Faedah yang kedua, af'alun Nabi sallallahu alaihi wasallam iku sunnatun fi'aliyah. Apapun yang dilakukan Kanjeng Nabi, apapun yang dilakukan Kanjeng Nabi, jika itu memang dilakukan dalam keseharian, bukan karena sesuatu sebab. Bukan karena suatu sebab, tapi dilakukan karena keseharian. Iku menjadi sunnah fi'liyah. Sunnah fi'liyah utawa sunnah af'aliyah. Sunnah fi'liyah. Sunnah fi'liyah ki apa? Ya sunnahe Kanjeng Nabi sing bangsa penggawean. Dan sunnah fi'liyah niku jarang terekam dalam kitab-kitab hadis. Mula nek awak dhewe kok sithik-sithik ditakoki dalile apa gak ana hadise. Ya bukan masalah hadis. Ana hadise ning ora terekam no buku karena mungkin itu sunnah fi'liyah. Kadang sunnah fi'liyah itu mafhum mukhalafah. Contoh, saya kan gek rame son horeg. Ya. Son horeg. Son horeg. Basul masail son horeg haram. Ana sing nentang. Lho, nek son diharamke berarti nek son horeg diharamke berarti son-son liyane yo haram. Salah nek di ngomongke ngono. Son horeg haram krana mengganggu. Karena apa? Karena banyak madorot. Karena telinga manusia ini ada batas maksimal untuk mendengarkan sesuatu. Mula saya Yusri kemarin pas diundang ten Surabaya. Diundang ten kene dilalap pas acara awalnya diundang pondok terus ditarik pas acara sholawatan atau apa ngoten kuwi. Dilalap sore gawedhe sen horeg ngono. Saya Yusri saderenge ngaos langsung ngeten. Nek sone iki gak dicilikke, wis aku tak bali. Kasare ngoten, kasare. Soale napa? Son iki
Ganggu pendengaranku. Ganggu pendengarannya wong-wong ini ki. Anak muda mendengarkan ini kuat, tapi usia berapa puluh engko mesti kopok, budek. Orang tua mendengarkan suara berapa desimal, misalnya apa ya? Berapa berarti batasannya kuwi? Desibel kuwi. 95. Di atas itu misalnya, nek wong tua langsung kroso. Tapi nek canom mungkin aman. Di atas 95 nggih. 95 desibel aman, tapi besok waktune umur piro 40 munggah kroso. Nah, itu yang pertama, kenapa juga kemudian diharamkan, bukan alat kok diharamkan, bukan alatnya yang diharamkan, penggunaannya. Meskipun digawe apa? Meskipun digawe kajian, meskipun digawe maca Quran, nggih, kraten apa Kanjeng Nabi nate dawuh. Aja sampai maca Quranmu ganggu salate tanggamu. Bahkan ojo ngasih, jangan sampai suara membaca Quranmu mengganggu tetanggamu yang beristirahat. Kuwi gek swara Quran. Makanya nek tadarusan ojo dalu-dalu nek nggo mic. Ojo dalu. Nggo mic sampai jam 09.00, dhuwure jam 09.00 gak usah di mic. Wong Gusti Allah wis pireng. Jenengan darusan ra di mic kan Gusti Allah. Ngopo dadak kudu di speaker? Wah, engko tanggane ora krungu padahal tajwid salah kabeh. Ayo repot wonten kowe. Nah, niku lho. Dadi Kanjeng Nabi pun dawuh ngoten. Quran wae nek sampe ganggu istirahate tangga, apa meneh stecun. Ya ora? Lho nek son-son ngono kuwi hore kan mesti ngoten kuwi. Koyok-koyok apa klub malam dipindah nang tengah desa. Saiki kan ana DJ-ne barang. Nggih ora? Ana DJ-ne, ana lampu diskone, wis ngono kuwi. Makanya kenging napa yo akhirnya ulama-ulama turun tangan, apalagi daerah Pasuruan wis mulai koyo ngono padahal Pasuruan gudange ulama. Tapi wis terganggu ngono kuwi. Nah, tapi wong sing seneng-seneng ngono kuwi yo do protes, yo biasa to. Biasa ngoten kuwi. Cuma kan yo repot nek iku dibiarkan wong itu juga bukan budaya. Beda nek kuwi budaya, misalnya ana budaya gendingan, budaya gamelanan, ora mungkin ulama ngaramke. Soalnya apa? Sesuatu ketika menjadi budaya pasti tidak mengganggu yang lain. Gamelanan ini dirungokke penak mboten? Penak jajal gamelanan dison horeg. Ora penak dadine. Meh ting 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 dadi rong ngono malah. Balapan racing apa piye iki? Niku. Jadi ada sesuatu itu bisa menjadi sunnah ataukah sesuatu itu dilarang, itu mesti ada apa? Sumbernya. Dan sumber atau dalil itu tidak harus tertulis. Bisa karena dari perbuatan Rasulullah atau bisa karena mafhumnya Rasulullah. Misal mafhumnya Rasulullah ya kaya wau. Rasul melarang ketika ada sahabat yang membaca Quran dan ternyata mengganggu istirahat tangganya. Ya, itu kan mafhum. Mafhumnya apa? Jangan sampai kita melakukan sesuatu yang mengganggu ketentraman, kenyamanan orang lain. Bismillahirrahmanirrahim. Haddatsana wis nyritake kita sapa Yahya bin Musa, sapa Yahya bin Musa. Ya nek nang dhuwur mau dimaknani ora usah dimaknani, ora maknane padha to. Haddatsana wis nyritake ing kita sapa Abdullah bin Numairin, sapa Abdullah bin Numair. Haddatsana wis nyritake ing kita sapa Ibrahim bin Fadli, sapa Ibrahim bin Fadli. An Abdullah bin Muhammad bin Aqil saking Abdullah bin Muhammad bin Aqil. An Abdullah bin Ja'far saking Abdullah bin Ja'far. Ana nabiya ing stune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana iku ana sinten Kanjeng Nabi. Ya tamu iku ngagem cincin sinten Kanjeng Nabi fi yaminihi ing dalem asta tengene Kanjeng Nabi.
Padha kaya wau. Penjelasannya nggih sami. Imung memperkuat. Hadasana wis critake kita sapa Abdul Khattab Ziyad bin Yahya yaiku Ziyad bin Yahya. Berarti Abdul Khattab Ziyad bin Yahya jenenge sinten asmane berarti Ziyad, nggih. Ziyad kuwi anake anake Yahya. Ziyad kuwi bapake Khattab. Nah, berarti mbahne sinten mbahne kuwi? Mbahne Yahya, jenenge Ziyad. Apa mbahne sinten? Mbahne Khattab. Bingung kowe. Khattab ki putu. Ya, Bapak nih. Nah, kuwi pokoke bingung lah kamu pokoke. Mulane ra usah nyebut jenenge Pakne, ngono to. Hadasana nyritake ing kita sapa Abdullah bin Maimun. An Ja'far bin Muhammad saking Ja'far bin Muhammad, an abihi saking bapake Ja'far. Ya kuwi Muhammad. An Jabir bin Abdillah saking Jabir bin Abdillah. Isine hadis ana nabiya yang setuhune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena iku ana sinten Kanjeng Nabi, ya takhotamu iku ngagem cincin sinten Kanjeng Nabi, fi yaminihi ing dalem asta tengene Kanjeng Nabi. Nah niku nggih sami penguate wau. Mong dikuatke. Niki malih nggih dikuatke malih niki 93. Hadasana wis critake kita sapa Muhammad bin Humaid Ar-Razi, sapa Muhammad bin Humaid Ar-Razi. Muhammad bin Humaid lho. Cara duwe jeneng Ahmad, anake Muhammad, anake Humaid. Lho, jenenge padha kabeh wong Arab iki. Luwih variatif wong Indonesia. Nggih ya, asmane wis model. Hadasana Jarir wis nyritake ing kita sapa Jarir. An Muhammad saking Muhammad Ibnu Ishaq. Anisolti, ana sing muni Anisilti, ana Anisolti. Wis sing bener sing pas mungguhe beberapa riwayat yang lain niku Anisolti Ibni Abdillah saking As-Solti bin Abdillah. Qala dawuh sinten? Solti. Karena ana sapa Ibnu Abbas radhiyallahu an iku ya takhotamu iku ngagem cincin sinten? Ibnu Abbas fi yaminihi ing dalam asta tengene Ibnu Abbas. Wala ikhaluhu ai wala adunnuhu lan ora nyono sapa ingsun. Wala ikhaluhu tegese wala adunnuhu lan ora nyono sapa ingsun. Illa qala kejaba dawuh sinten Ibnu Abbas. Maksudnya ngeten Ibnu Abbas memang nganggo tur ngabarke ngagem tur ndawuhke. Jadi mboten mung prasangka mboten. Karena ana sapa Rasulullah Gusti Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku ya takhotamu iku ngagem cincin sinten Gusti Rasul, tegese Kanjeng Nabi, fiyaminihi ing dalem asta tengene Kanjeng Nabi. Lho niki kuwatah riwayat sing ngendikake bilih Kanjeng Nabi ngagem cincin niku ngene asta tengen. Lah cincine Kanjeng Nabi, kaya penjelasan sing kala wingi, mau itu apakah itu al-mangkus yang terukir ataukah gitu ladaihil fasun duweni mata cincin, semuanya rata-rata terbuat dari perak, entah itu perak fiddah murni atau perak warok sing sepuhan campuran. Semuanya nggo perak. Soale sak murni-murnine perak niku nek miturut ulama madzhab arba'ah al-qadru al-masmuh bihi fil fiddah lirijal iku dirhamani. Perak yang boleh dipakai oleh lelaki, perak kan memang boleh dipakai laki-laki, tapi kadar jumlahnya mung dirhamani. Senilai 2 dirham. 2 dirham niku senilai apa ketika ditimbang? Ya kisaran berapa? Kisaran 7 sampai 8 gram.
Perak yang boleh dipakai laki-laki itu hanya seberat 7 sampai 8 gram. Itu senilai dirhaman. Nah, tak kira 7 sampai 8 gram wis gede to kowe. Ya, wis ke. Itu perak itu kan enteng. Itu nek monel. Ngakekmu kok monel mbok timbang apa meneh sak watune. Wah, ya sekilo iso. Niki mboten sak watune perake mawon yang ditimbang. Kula tau ndandake perak niku 4 gram, 5 gram ki wis ampun abot. Maksudnya wis iso gede apik ngono kuwi. Kandel wisan. Kandel. Nek abot mboten tapi kandel. Lho niku regane luwarang lho. Perak 5 gram. Nek emas jelas nggak boleh nek emas. Emas mboten asal. Nah, yang paling enteng ya perunggu. Kok perunggu apa jenenge? Ora. Enggak. Isole alpaka. Anu, ya perunggu kuwi mau. Heeh, perunggu. Kuningan abot kuningan. Titanium kuwi ya enteng sih, gak begitu abot titanium. Niku wau. Berarti perak yang boleh dipakai laki hanya sebatas 7 sampai 8 gram. Soalnya apa kalau lebih dari itu dianggap lebihan. Menurut madhab 4. Hadatsana menceritakan kita sapa Muhammad bin Abi Umar, sapa Muhammad bin Abi Umar. Hadatsana Sufyan sapa nyeritakan kita sapa Sufyan an Ayyub bin Musa saking Ayyub bin Musa an Nafi saking Nafi an Ibnu Umar saking Ibnu Umar. Ana Nabi ya istune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku tahoda iku ngalap ndandake sinten Kanjeng Rasul iku ngalap ndandake sinten Kanjeng Nabi khotaman ing cincin min fiddatin saking perak. Wa ja'ala lan dadosake sinten Kanjeng Nabi fasohu ing mata cincine mimma saking barang yali kang nyandingi apa makafahu ing epe-epeke Kanjeng Nabi. Tegese Kanjeng Nabi membuat cincin, kemudian mata cincinnya niku ditaruh mendekati epe-epe, berarti diwalik. Wana kosa lan ngukir sinten Kanjeng Nabi fihi ing dalam khotam ing lafat Muhammadun Rasulullah. Kula bangsuli. Itakhoda ngalap dandakake sinten Kanjeng Nabi khotaman ing cincin min fiddatin saking perak. Wa ja'ala lan dadosake sinten Kanjeng Nabi fasohu ing moto cincine mimma saking barang yali kang nyandingi apa makafahu ing epe-epeke Kanjeng Nabi. Wana kosa lan ngukir sinten Kanjeng Nabi fihi ing dalem khotam Muhammadun Rasulullah ing lafat Muhammadun Rasulullah. Berarti niki sing cincin perak terukir kalimat apa sing wonten mata cincine berupa batu? Sing terukir kalimat. Wa nahalan nyegah ngelarang tegese nglarang lan nyegah utawa nglarang sinten Kanjeng Nabi nyegah ayang kusa ing yen to ngukir sapa ahadun salah suwijine wong sahabat alaihi ing ngatasé fasohu alaihi ing ngatasé fas wa huwa hale utawi sing dilarang kuwi mau gitu. Wa huwa hale utawi al manha ayang kusa ahadun alaihi. Rujuke mriku. Wa huwa hale utawi al ayang kusa ahadun alaihi wa naha ayang kusa alaihi ahadun alaihi teko digawe rujukan.
Iku alladzi cincin sakoto kang tiba apa alladzi. Min muaikibin saking sahabat muaikib fi bi'ri arisin ing dalem sumur aris utawa sumur cincin. Sumur aris yang ada di Masjid Kuba. Soalnya apa cincinnya ketika ada di tangan Utsman bin Affan lobok. Lah pas saat itu niku wonten tanahe Muaikib, sahabat Muaikib. Lah kok pas diagem padahal beliau gek pengen kecekan sukune kan di ngandapke. Mulane nek ten gene sumur aris nang Masjid Kuba karena sumur ditutup tafaulan. Tafaulan saene napa ben angsal barokahe sukune teko di ngetenke ten gene sing ireng-irenge. Ya koyo kelakuane ponsen ngono ki lho. Nah, ngene iki. Nek fotone sing di-share ro grup kuwi. Tapi ora kudungan sarung, ya sing penting sikile ngeten mawon sukune. Ane kudungan sarung ngetok-ngetoki wong Indonesia wae. Kudungan sarung. Niku kesunahan apa kita barukan lah. Soalnya semua sahabat bahkan Kanjeng Nabi nek ten sumur aris seneng nyelupke sukune ten kene pinter niku wau sumur wau. Kron saiki wis ditutup. Lho akeh nibo cincine nibo niku kalih Utsman dipadosi ngantos pinten? 3 hari 3 malam. Ora ketemu. Ya wis ya akhire mun. Niku. Mula njuk ditutup kuwi mau. Engko ndak nek ketemu ponsen digawe dukun malah kok. Lah Kanjeng Nabi mencegah, melarang sahabat untuk membuat menduplikat cincin sing bentuke kaya cincine Kanjeng Nabi. Tegese perak terukir Muhammadun Rasulullah. Lho kenging napa kok sahabat dilarang? Karena itu betul, karena itu satu stempel. Karena yang kedua, niku kan khusus untuk Rasulullah. Nek sahabat nganggo cincin sing pakai batu pasuhu. Mulai Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Ali, selama beliau sebelum menjadi kepala negara, niku nganggo cincin saka watu. Ngagem cincin saking batu. Lah, rata-rata favorite mereka beliau niku marjan. Marjan watu sing ditemukke nang gone laut. Soale unik nggih wong gurun pasir kan unik watu ke laut. Remenane niku watu laut. Nah, Abu Bakar menggunakan cincinnya Kanjeng Nabi karena ditunjuk menjadi khalifah. Karena apa diangkat menjadi khalifah? Umar nggih ngoten, Utsman nggih ngoten. Makane dilarang. Jadi haram ya, sahabat kok nganggo cincin saking mirip kayak kados gadane Kanjeng Nabi, cincin perak terus ana tulisannya Muhammadun Rasul. Nah, pertanyaannya kalau sekarang bagaimana? Soalnya kuat saniki sing modele koyo ngoten. Nek haram mboten nek saniki, soalnya wis bukan zamane stempel, tapi kurang pas, kurang bagus karena apa? Menyamai Kanjeng Nabi. Dalam bentuk. Itu yang pertama. Yang kedua, ditakutkan mangke lali lek ndelek. Gawa kamar mandi misale utawa wis nganggo cincin jebule anune gatel teko dilebokke sarung geng ukur. Lah ngono kan yo ora pas wong ana Muhammad Rasulullah. Ngene karo ngrokok kan yo ora pantes wong ana Muhammad Rasulullah. Bukan masalah Abi betul rokok kurang sopan. Kurang sopan. Enggak awak dhewe ngerokok ngarepe pakne wae sungkan. Kira mosok ana tulisane. Nah, sak ngerokok barengan mboten mungkin tok ngabluke tok ngarepe bapake. Ngono kuwi. Lah iki ngene kan misale Muhammad Rasulullah pas ngene sisan, nggih ta? Nah niku. Kurang
kurang pas. Mula beberapa ulama memakruhkan. Kecuali nek batu memang disunahkan. Atau perak polos sekalian. Atau perak mbok tulisi Mulyanto Abu Rafi. Ya, iki ukiran ngono kuwi. Utawa selain nama Kanjeng Nabi, sahabat mboten napa-napa. Bahkan Sayyidina Ali sinten Imam Ja'far Shadiq ngendikake. Sayyidina ngendikake ten riwayat Imam Ja'far bin Shadiq. Intine ngeten, Sayyidina Ali menyuruh, ya bukan menyuruh, membolehkan bertabaruk dengan asma beliau. Kenapa? Karena nama beliau niku dikenal oleh orang sesudahnya, bahkan sezaman dengan Sayyidina Ali, bisa menjadi wasilah napa obat. Wasilah obat. Mula kemudian para ulama khususnya sing ngamalke iki karena berhubungan dengan Sayyidina Ali rata-rata kan wong Syiah. Padahal kan bukan khusus sebenarnya. Akhirnya napa? Cincinnya diukir dengan nama Sayyidina Ali. Akhirnya jadi disebut Ainu Ali. Ainu Ali. Atau dalam tanda kutip mripate Sayyidina Ali. Soalnya apa? Setan wedi karo mripate Sayyidina Ali. Dadi watuke kok diukir Ainu Ali niku siji ora bakal ana setan demit sing nyedak. Nomor kali ame disihir piye wae insyaallah mempan. Insyaallah ora mempan lah. Arep digodho piye wae insyaallah ora mempan. Insyaallah nek lara penyakit cepet waras. Lah Ainu Ali wis sing piye? Ah kaya iki. Oh ngono ta ya pamer ya. Jadi Ainu Ali dadi ana tulisane asmane Sayyidina Ali alaihi salam diukir. Lho iya kaya iki. Dadine kula ki nek tumbasake, mbok tumbas mbok oleh kuwi mesti diparingi maksude. Kuwi anu nek tak simpen ki sing ana riwayate. Nek ora ana riwayate wehno kadang diwehno malih sinten. Kuwi ta ya. Lah nek sing ana riwayate ya dienggo dhewe wong ana dalile kok. Nah, ngoten iki. Ben awak dhewe ora kaget. Oh, iki bentuke sing kaya piye ya? Oh, Habasyi iki sing kaya piye ya? Virus sing kaya pripun nggih? Nah, kan wonten contone. Wonten contone. Nah, niku dadi Kanjeng Nabi melarang menyamai beliau. Faedah hadis ini, hadis ke-94 nomor setunggal jawazut tabarruk bi asari Rasul. Boleh bahkan dianjurkan kita mengambil berkah dengan asar ki apa? Bekasnya Rasulullah. Buktinya mulai Sayyidina Abu Bakar ngantos Utsman cincinnya Rasul dipakai dialap berkah. Surban nggih ngoten bekasé Kanjeng Nabi dialap berkah. Sinten mawon, napa mawon. Jubahe Kanjeng Nabi dialap berkah. Wakilah bahkan ulama timur ulama madhab niku mensunahkan bertabaruk bi asyari sholihin. Membolehkan bahkan wakilah mensunahkan niku nek Rasulullah kalau orang-orang soleh niku membolehkan bertabaruk ngalap berkah dengan bekas-bekas mereka. Ora bekas-bekas Pak Solikin mboten. Bekasé para soleh. Contoh misalnya awak dhewe pas waktu nang suci mbiyen ketemu Habib Ali Al-Haddad di enggone jubahe Beb Smith. Arep ditahnik jane arep dinapa ditahnik iki didulang. Digolekke apa dikon goleki buah naga. Awalnya kan golek kurma. Kurmane diumpetke karo mul. Yo akhirnya didulangi nganggo buah naga. Lho iku labete sholihin dinggone jubahe. Jubahe Bib Smith. Bib Smith asal saking pundi? Saking gurune. Tapi bukan jubahe Rasulullah niku. Tapi jubahe para saleh. Utawa misale teko dinggone pecis, biasanya kan wonten dipakdongani karo dinggone pecis lan niku kan tabaruk. Biasa risolihin. Boleh.
mengambil berkah dari semua itu. Mula kula nek misale ditangkleti. Kula kan yo alhamdulillah raketan elek-elek ngene iki yo kadang nek timbali yai diparingi. Ngono kuwi ditakoki ngene. Awakmu gelem sarung? Meneng to mosok muni nggih purun ngono. Ya nderek. Milih sarung bekas apa anyar? Mesti tangleti ngono kadang. Nggih nderek. Oh, aja nderek, pengen nggih. Ah nek kula nggih mending bekas anyar kula saged tumbas ten toko. Nek bekase Mbah Yai lak golekane anyar. Lah nek pun ngoten diparingi bekas misale diparingi sarung bekas Mbah Yai, ora bakal kula nggo, kula simpen mangke kula nggo pas wayahe nek ora pas salat utawa momen-momen tertentu. Eman-eman nek rusak. Jadi momen-momen penting. Mula nek momen penting kadang nganggo jimat niku maksudnya jimat dalam arti sarung nggone Mbah Yai. Nek momen biasa ya mboten eman-eman. Eman. Nek kadang kan wonten nek wong nek ora paham mesti ketika ditangleti pengen barang bekas apa anyar. Ya mending anyar ngopo bekas kok bekas kok dijaluk. Nah, kan ngoten biasanya. Nek kula mboten, nek ketika yang tanya itu orang soleh, ketika yang tanya niku alim ulama, kula mending sing bekas. Bolong lah mboten napa-napa. Sing penting bekas beliau, apalagi bekas digawe munajat, bekas didamel kepanggih para ulama yang lain, bekas ketemu para wali misalnya, wah malah niku napa niku jenenge labete gede niku. Labete gede. Nah niku. Ngoten niku. Lah niku dijuwaga tenanan, misale kok kula panjenengan angsal saking Mbah Yai sesuatu yang meskipun bekas tapi itu lebih berharga. Jaga sing tenanan dienggo pas momen-momen tertentu, salat dhewean misale pas salat tahajud apa dienggo ora apa-apa. Utawa pas ngisi acara napa, pas acara napa sing penting mboten bendinane diagem kok ndak rusak, cepet rusak. Eman. Iku nomor setunggal. Nomor kalih jawazu kitabati dzikri alal khotam wa hamlihi wa hamlihi jawazu hamlihi boleh menulis di cincin atau dimanapun napa dzikir atau kalimat-kalimat thayyibah kalimat-kalimat entah itu ayat Quran apa-apa ya tegese kaya dene ngrajah ngono ki lho boleh. Dan dibawa juga boleh. Yang penting nek wis kadung ditulisi aja sampai digawa ten kamar mandi. Lho kenging napa? Soale kita batu dzikri menulis dzikir atau doa atau apa di dalam pakaian kita, entah pakaian, entah peci, entah cincin atau apa. Niku kan sama halnya dengan tabaruk. Lho iku nyata wonten awak dhewe ora iso krasa tapi wong liya saged. Jadi itu tergantung sugesti memang, tergantung sugesti. Tapi selain sugesti, orang lain pun bisa merasakan sebenarnya. Mula kadang amit nyuwun sewu. Banser iki iso kendel nek pas nganggo seragam banser. Nek pas nganggo seragam banser mengkeret seringe. Soalnya apa? Seragam biasane dalam tanda kutip diasmak karo Mbah Yai. Njuk metu nyaline. Oke lah, anggap misalnya kuwi meh dianggap sebagai sugesti. Tapi sugesti lah nek bener-bener gak nyoto wong mirsani kan yo biasa jane. Tapi nek perkara sing wis didongani niku wibawane ketingal. Lho mula nyuwun sewu sampai disunahke. Disunahke napa? Disunahke ya ora disunahke ya bahasane. Sampai dianjurkan. Dianjurkan apa ketika ada orang yang meninggal, kain kafane jenengan dadi Mbah Mudin utawa kiai sing disuwuni tulung. Kain kafane wong sing meninggal niku tulisana nganggo minyak wangi utawa nganggo isyarah tangan. Minimal tulisana sholawat. Nah, kalau yang di Syiah niku malah ditulis nganggo sepedol. Jadi kain kafane ora mulus tapi ditulisi nganggo sepedol. Lah kita di Ahlussunnah wal Jamaah ora usah nggo sepedol, minimal minyak wangi utawa tangan. Cukup kain kafane ditulisi sholawat. Ya monggo sholawat apa wae. Ben napa?
Ya harapane napa ketika ketemu malaikat mungkar nakir dhek iso gagah. Arep ditekoki nek wong ketok gagah kan wah amal ibadah apik iki berarti. Harapane kan ngoten. Harapane. Nah, niku penting. Cuma budaya koyo ngoten kuwi kan dereng. Dereng ate. Ya paling mau dikafani ngoten mawon kira. Mau dikafani. Kafani tulisi, tapi jangan sampai tulisannya niku dengan tinta. Ini minyak wangi utawa asta. Pokoke selawat minimal tulisi selawat pojok-pojoke. Minimal. Minimal selawat sing paling kain kafan sing paling dasare. Pertama. Minimal itu. Minimal itu. Wong kain kafan telu niku ora njuk dibuntus kaya lontong kabeh ngene mboten kan ana sing dadi sarung. Ya, ana sing dadi iki imamah, misalnya nek kiai kan biasanya diimamai, diudeng-udengke. Jadi orang juk bungkus mboten. Oh iki bar kau kaji, senajan ora pakaian ikhrame ora ketemu misalnya wisan kan iso. Sing pertama diikhramke, juk kedua baru dibungkus. Kan ngoten ya saged dianjurkan. Itu nek kain ikhrame memang isih ana. Nah, kayak Pak Kaji, alhamdulillah ikhrame dibawa pulang. Oh, itu dadi saksi gitu. Nek ora ngono nek pas awak dhewe giliran umroh kok urung iso tuku kain ikhrame, misale iso nyile. Oh, pahala tok kuwi. Nah, niku repot nek nyile ora dibalekke. Niku nomor kalih. Boleh diukir. Makanya cincinnya para sahabat diukir ya. Diukir. Antos cincinnya Nabi Sulaiman ya diukir. Yang nomor 3 an-nahyu fi hadal hadis bimakna asyanah. Larangan menggunakan cincin yang bertuliskan Muhammad Rasulullah oleh Kanjeng Rasul niku bermakna syanah, penjagaan. Maksudnya napa jaga ben satu tidak menyamai Kanjeng Nabi para sahabat karena itu cincin kenegaraan. Yang kedua menjaga kemuliaan tulisannya itu. Soalnya menungso niku mahalul khotawan